Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi umati wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin mursalin, ali kullin ashabi kullin wa tabi'in tabi'in lahum bi jamil auli ilama, ali fil kutub bilatin masyaykhina masyaykhina, hadrati jami abaina khalatina min amadina, amwatil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minat, khususan mu'alifil kutub Syekh Ibnu Abdul Sakandari usuli wa furu'i annallahu ta'ala syambirul maghfirah nasyana hadrati jami iman hadara fi hadzal majlis, hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuqahkihu biddohki ka'annaka jawasta sirat wa asrata an-niran. Tuqahkihu guyu latah-latah sapa sira, biddohki kelawan guyu cekakaan, ka'annaka kaya-kaya setuhune sira iku jawasta wus ngliwati sapa sira as-sirata ing sirat, wa asratan niron lan ing plesetane pira-pira neraka. Idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana iku bainaka ing dalem antarane sira wa bainallah lan antarane Gusti Allah apa waraun sifat wirai yahjuzu kakang bisa nyegah apa waro ing sira anil maasi saking pira-pira maksiat. Idza khalauta ing dalem nalikane persepen sira, wa illa lamun ora waraun yahjuzu ka anil maasi idza khalauta fadha mongko nyelehno sira aturaba ing lebu ala roksika ing atase sirah sira, liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku lam yakun wus ora ana iku lahu keduwe man apa waraun sifat wiraiyah juzuhu kang bisa nyegah apa waro ing man an ma'asillah saking pira-pira maksiat Allah. Idza khala ing dalem nalikane persepen sapa man, lam yakba mongko ora bakal merduli sapa Allah Gusti Allah bisyai'in kelawan suwiji-wiji min amalihi saking amaliman. An-nahyu utawi iki iku nerangake nyegah anil infaki saking infakake bondo fil harami ing dalem perkara haram. La syai'a ora ana suwiji-wiji iku maujud yukhajjiluka kang meleh-melehake apa syai' ing sira yaumal kiamati ing dalem dina kiamat, mislu dirhamin kang madani sak dirham, ang faktahu kang nafkahake sira ing dirhamin fi haramin ing dalem perkara haram. Laisa ora ana apa sya'nu tingkah kang den puji ku fiman ing dalem wong yarfuku kang alus sapa man bika kelawan sira idza wafaqtahu ing dalem nalikane nocoki sapa sira ing man, bali sya'nu bali utawi tingkah kang pinuji iku fiman ing dalem wong yarfaku kang alus sapa man bika kelawan sira idza khallaftahu ing dalem nalikane nulayani sapa sira ing man. Wa mimmalan iku setengah saking perkara yukhafu kang den wedeni apa malaika ing atase sira muwalatud dzunub utawi nuli-nuline pira-pira dosa liyastadrijaka
krana araing nglulu sapa Gusti Allah ing sira fiha ing dalem dzunub wa yumkinaka lan krana araing ngongangake sapa Allah ing sira minha saking dzunub. Qala dawuh sapa Allah taala sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sanastadrijuhum bakal ngelulu sapa ingsun Allahu Rabbuna ing nas min haitsu la ya'lamun saking sekirane ora padha weruh sapa nas. Ingkanat lamun ono iku ma'aka sertane sira apa inayatun perhatiane Allah utawa pitulunge Allah yang fakka mongko bakal manfaati ing sira apa alqalilu amal kang gidhik utawa kidhike amal. Wa illam takun lan lamun ora ana iku laka keduwe sira apa inayatun perhatian utawa pitulunge Allah lam yang fakka mongko ora bakal manfaati ing sira apa al-kathiru amal kang akeh utawa akeh amal. Lauku syifa lamun den buka angka saking sira apa al-hijabu aling-aling laro aita mongko yektine bisa ningali sapa sira kullasyai'in ing sekabe perkara natiqon hale kang padha ngucap musabbihan tur hale kang maca tasbih apa kullasyai' lillah maring Allah. Walakinan nakso lan tetapine sifat suda iku fika ing dalem sira wal hijaba lan tetapine aling-aling iku mingka saking sira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalam ala syarafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuqahkihu biddahki ka'annaka jawastas sirat wa asratan niron. Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, tuqahkihu biddahki. Kita niki terkadang guyu cekakaan. Kita terkadang guyu cekakaan ka'annaka jawastas sirat. Koyok-koyok awake dhewe niku wis iso ngliwati siratal mustaqim wa asratan niron lan kita seakan-akan sampun sukses ngliwati plesetan-plesetanipun neraka. Niki pepeling saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Maknane ngeten. Dadi kudune niki cara beliau, nasihate beliau menika, awake dhewe niku ojo kesusu guyu cekakaan nek urung iso ngliwati siratal mustaqim. Engko sanuke guyu cekakaan sok ngliwati siratal mustaqim ndak sukses. Mila dawuhe beliau ya ora apa-apa kita niki guyu secukupnya mawon. Jangan berlebihan, jangan melewati batas. Eling di depan kita niku taksih tebih, perjalanan kita taksih tebih. Awake dhewe niku akan melewati, akan mengalami suatu keadaan yang mengkhawatirkan,
nggih menika nalikane kita binjing ngliwati wat siratal mustaqim. Jadi siratal mustaqim niku jasrun mamdudun ala matni jahannam. Addaku minasya'r wa ahaddu minasaifi. Jadi wat siratal mustaqim niku jembatan yang melintang di atas neraka jahanam. Jadi sing cilike alite siratal mustaqim niku luweh cilik tinimbangane rambut setunggal. Ahaddu minal napa? Addaku minasya'r. Luweh cilik tinimbangane rambut setunggal. Wa ahaddu minasaifi. Sifate sirat menika luweh landhep tinimbangane pedang. Mula biasane tiang Jawa nek pujian nika sirat kuwi cilike rambut siji dipara pitu. Landhepe pitung penyukur. Awake dhewe kabeh niku bakal ngliwati niku. Kapan itu? Benjing nek wis dibangkitne saka alam kubur. Nek wis dina kiamat kabeh menungso makhluk bakal sedo sedanten. Lek wis ditiup sangkakala al-qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah nika yauma yakunun nasu kal farasil mabsus wa takunul jibalu kal ihnil mangfus. Niku sedaya yang hidup akan mati sedaya, sing boten namung Allah. Lajeng diuripi malih lek empun pirang ngatus taun mangke sing mati niku diuripi malih. Akhire menungso dibangkitne saka alam kuburipun. Niki jenenge yaumul ba'as. Yaumul ba'as dina tangi urip saking alam kubur. Maka di saat ini orang-orang kafir tentang hari kebangkitan menika ndak percaya. Teng surat Yasin wong-wong kafir padha takon mayyuhyil idzam wa hiya ramim qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah nika. Jadi wong-wong kafir ndak percaya bahwa hari kebangkitan saka alam barzah saking alam kubur niki wong kafir ndak percaya, malah dheweke taklet. Sapa mayyuhyil idzam wa hiya ramim? Sapa sing iso nguripi tulang-tulang sing pun hancur jadi tanah? Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah." Maka Allah taala dawuh ning Kanjeng Nabi, jawaban Kanjeng Nabi, sing bakale nguripi nggih menika Allah, zat sing pertama kali menciptakan. Nah, sak sampunipun menungso niki wau dibangkitne saka alam barzah lalu digiring ning ora-ora mahsyar. Ora-ora mahsyar nggih. Lah terus setelah itu, setelah melalui proses-proses, fase-fase yang harus dilaluinya, akhirnya mangke menungso niki akan melewati siratal mustaqim. Jadi sirat niku mulai jembatan itu mulai pundi, mulai ardul mahsyar. Jadi sirat niku setate niku mulai tanah ora-ora mahsyar sampai neng swarga. Lah terus ngisore sirat niku neraka sapitu. Neraka sapitu niku teng ngisore sirat niki. Sing dhuwur dhewe neraka sing bagian dhuwur piyambak niku jenenge naru jahannam, neraka jahanam. Mula akhire sirat niku dinisbatkan neng dhuwure neraka jahanam. Ngisore enek neraka, ngisore neraka sapitu. Jadi sedaya menungso niki mulai ardul mahsyar niku akan melewati melewati napa sirat niki wau krana kabeh tujuane ning
Swarga, sampai teko surga. Jembatan niki sirat niki sampai ning surga. Nah, yamurun nas ala sirat ala qadri a'malihim. Benjing menungso niku bakal ngliwati siratal mustaqim siji lan sijine mboten sami. Enek sing lekas jangkah wis langsung kepleset. Enek sing mlakune karo brangkang. Enek sing lekas pirang jangkaan wis kepleset. Enek sing napa niku selamat masih rindik-rindik tapi akhirnya selamat. Enten sing napa niku sing menungso sing mulya liwat ning siratal mustaqim niku kalbarkil khotif. Enten sing kados kilat yang menyambar. Lap ngono wis teko swarga. Padahal Pak diterangni teng kitab suwine perjalanan neng sirat itu salasu alafisana 3.000 tahun. Jadi perjalanan neng siratal mustaqim dalam kitab Kifayatur Raghib diterangaken. Jadi suwine awake dhewe niku neng siratal mustaqim niku salasu alafisana 3.000 tahun. Alfun suudun. Bentuke siratal mustaqim niku mboten datar sedaya lho. Sing 1000 tahun deder ngeten. Deder munggah. Sing 1000 tahun medun, baru sing 1000 tahun datar. Iku sirat. Jenengan pirsani dalam kitab Kifayatur Raghib nek sempat. 3.000 tahun. Padahal cilike siratal mustaqim niku ngoten. Adaku minasya'ar luweh lembut, luweh cilik timbangane rambut. Wa ahaddu minasaifi langkung landhep tinimbangane napa? Pedang. Tetapi menungso benjing ngliwati siratal mustaqim niki sesuai kalih dengan amali. Nek tiyang teng donya amale sae, perintah-perintah Allah dilampahi, nggih. Terus larangane Gusti Allah ditebi, maka orang ini nggih akan bisa selamat dengan mudah, dia akan melewati siratal mustaqim. Tapi kagem tiang-tiang sing neng donya niku lali ndak gelem ngibadah, mboten eling akhirat, malah maksiat, ya maka neng akhirat niki dina getun wis. Maka pun lekas jangkah pun langsung keblusuk. Nah, mila saking menika Syekh Nothaillah Sakandari niku ngiling nih dateng kita. Nggih ngiling nih tukoh kihu bidhahki. Nek kita sering guyu cekakaan ngoten niku kali Syekh Nothaillah dieling nih, jenengan kok guyune kok cekakaan ngono. Ka'annaka jawasta sirat. Koyok-koyok jenengane wis sukses ngliwati siratal mustaqim. Maknane karepe ngene Pak, karepe guyu yang guyu ning aja kebablasan. Tetep eling perjalanan kita niku resikone sik abot niki ngoten. Cara napa niku perjuangan kita untuk mendapatkan ridhane Allah ben selamat ning sirat niku sik kathah. Mula aja guyu cekakaan. Krana guyu cekakaan ngeten iki artine kan simbol kelalaian. Ngono lho. Lalai, terkadang tiang niku lalai oleh nikmat nggih terus dheke lalai, ndak kelingan nek dheweke bakal sedo. Nggih mboten kelingan nek dheweke padahal malaikat Israel niku terus mengintai kita. Nah, ujung-ujunge kita dereng mesti selamat ketika ngliwati siratal mustaqim. Mila kata Syekh Nothaillah ngoten nggih, aja guyu kenemenen sing sampe nglalekke kita eling dateng Allah. Koyok-koyok guyu banter itek ndak apa-apa benjing lek wis selamat saka sirat. Nek wis kita selamat saka siratal mustaqim wis ora apa-apa guyu cekakan, berarti pun sukses niku. Famang zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqat fas. Lek wis ngono, sapa wonge sing selamat iso sukses ngliwati siratal mustaqim,
lajeng dheweke slamet saka neraka nggih lajeng dilebetke Allah nang swarga, itulah keberhasilan yang nyata. Fakot fasungguh itulah keberhasilan. Lek wis kaya ngono kuwi wis arep ngguyu cekakaan ndak masalah, wis sukses. Tapi nek durung ngliwati siratal mustaqim niku sik ketar-ketir, ngoten bahasane. Mula dawuh Syekh Natoilah aja kenemenen anggen kita guyu latah-latah. Pun. Idza lam yakun bainaka wa bainallah waraun yahjuzuka anil ma'asi idza khalauta. Menawi antara kita kalih Gusti Allah niki mboten wonten sifat wirai. Sifat wirai niku ngedoi perkara subhat. Nggih, perkara lek ngedoi perkara haram takwa. Tapi nek ngedoi perkara sing subhat niku dereng jelas halal harami. Kok tidoi niku jenenge wirai. Wirai niku luwih dhuwur malih. Lah nalikane kita niku antara kita kali Gusti Allah mboten enten sifat wirai yang menghalangi kita dari berbuat maksiat ketika kita dalam kondisi sendirian, berarti awake dhewe niku dereng dados tiyang sae. Dadi nek awake dhewe kok misalkan kita sendirian, kemudian kok awake dhewe niku ndak duwe sifat wirai, ora iso ngedoi perkara sing subhat ketika kita sendiri, maka berarti kita niku dereng dados tiyang sae. Meskipun nek awake dhewe di depan umum apik, tapi nek standare apik lan boten ketika kita sendiri niki. Krana apa? Lek wong ning ngarepe tiyang kan apik kan pun wajar. Mergo ning ngarepe wong, tapi ketika kita sendiri, apakah kita juga baik? Apakah tetap kita bisa menghindari sifat subhat atau ada sifat wirai? Lek pancen ngoten ya berarti kita niki tiyang sae indallah. Tetapi wa illa menawi kita piyambak ketika kita sendiri ora enek wong kok awake dhewe menika isih wani nglakoni maksiat, isih sembrono dalam beribadah kepada Allah, berarti kita niki dereng dados tiyang sae. Intine ngoten. Mula kata Syekh Natoilah, nek awake dhewe ketika sendiri urung iso dadi wong apik, sik sering nglakoni perkara sing elek, kata beliau, fadha'aturab ala ra'sik. Wis wur-wurna golek lemah, wur-wurna ning dhuwur ndas kita. Itu merupakan simbol penyesalan. Berarti kita niku dereng dados tiyang sae. Liqouli sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi, man lam yakun lahu wara yahjuzu anil ma'an ma'asillah idza khala lam ya'ba Allah bi syai'in min amalih. Barang siapa yang ketika dia sendirian menika dia tidak memiliki sifat wirai yang bisa menyelamatkan dia dari maksiat kepada Allah, maka lam ya'ba Allah bi syai'in min amalih, maka Allah tidak akan menghiraukan amal sing dilakoni. Niku ngeten. Dados nek kita pengen introspeksi dateng awak kita piyambak ketika kita sendirian. Nek pas awake dhewe kita itu ibadah sik dilakoni napa mboten. Ketika kita piyambak sendirian, awake dhewe sik wani maksiat napa mboten. Lah lek memang awake dhewe ketika sendiri itu ndak wani maksiat, ibadah tetap dilakoni krana kita sadar Allah terus nyawang kita, maka insya Allah kita di wong apik indallah. Tapi nek awake dhewe ketika sendirian kok isih wani nglakoni maksiat, alah ora enek sing nyawange kok, misale ngoten.
Atau kita alah ora enek sing nyawangi ora usah ngibadah ritek. Oh berarti kita niki isih ngibadah kita mergo krana menungso. Lelek kaya ngono kuwi dawuh Kanjeng Nabi, lam ya'ba Allah bi syai'in min amali. Allah ya ora ngreken amali. Senajan amali kathah, karena amali ternyata lek dheweke sendirian kan dheweke wani maksiat ning Allah, berarti amal sing dilakoni ketika ning ngarepe wong itu sejatine ora krana Gusti Allah tapi krana pandangane menungso kala wau. Makane Gusti Allah ya ndak bakal ngreken amale. Niki sing medeni. Mila dawuh niki paling boten damel introspeksi dhateng kula lan panjenengan. Jadi kita niki apakah kita niki orang yang baik di sisi Allah? Jajal. Nek awake dhewe sendirian ibadah sik tetap dilakoni mboten. Terus cara apakah kita berani bermaksiat kepada Allah napa? Mboten. Nek kita dhewe tetap iso njaga awak kita saka penggawe sing haram, maka bersyukurlah kepada Allah, berarti kita niku dijaga kalih Allah Subhanahu wa taala. An-nahyu 'anil infaq fil haram. Lajeng Syekh Ibnu Athaillah Sakandari jelasaken dhateng kita sedaya larangan membelanjakan harta kita untuk perkara sing haram. Jadi aja pisan-pisan kita nggunakne nikmati Gusti Allah khususe bondo untuk perkara-perkara sing haram. Aja sampai senajan mung sak repis paribasan. La syai'a yukhajjiluka yaumal qiyamah mislu dirhamin anfaqtahu fi haramin. Boten enten perkawis ingkang ndadekne ingkang luweh ndadekne isin kita benjing wonten dina kiamat mislu dirhamin melebihi 1 dirham yang kita gunakan untuk sesuatu sing haram. Niki Syekh Ibnu Athaillah ngelingke dhateng kita, aja pisan-pisan gunake bondo kita neng perkara sing haram. Niku sok meleh-meleh nih kita bakal kisinan teng akhirat. Jadi padahal mung sak dirham mawon. Nggih. Meskipun namung sak dirham kata Syekh Ibnu Athaillah. Senajan mung sak dirham, aja sampai kita gunakne kangge perkara sing haram, jangan. Nggih. Napa? Sebab niku benjing iso ndadekne kita kisinan wonten ngersane Allah taala. Lah nyapa ora kisinan? Wong hakikate rejeki kan Allah sing maringi, titipane Gusti Allah. Lah kok malah kita gunakne maksiat ning Allah, kan kebangetan. Ibaratnya kan basa Jawane ditulung malah mentung. Lha wong Gusti Allah awake dhewe lahir ning donya ndak nggawa apa-apa. Ya namung awak tok kok. Awak tok, selembar kain mawon mboten, apa meneh dompet, mboten. Lah kemudian saiki kita duwe diparingi titipan bondo. Lah tujuane Allah maringi bondo niku supados niki saged kita gunakne lantaran sarana menuju ridhane Allah. Niku sing bener, apapun bentuknya pun. Lah kok sampai titipane Gusti Allah ngeten niki kok misale tinggi mentung Gusti Allah, tinggi maksiat, kan kebangetan niki. Iki sok dawuh Syekh Ibnu Athaillah bakal ndadekne wirange wong sing niki wau. Mula bantu kemaksiatan nggih. Aja sampai senajan namung paribasan seripis 1 dirham. Jangan. Lek enek kemaksiatan, enek perkara elek, aja sampai kita bantu. Aja sampai kita bantu. Wis. Kadang enek wong niku enek kegiatan sing mungkin kurang apik, terus golek bantuan
aku jane arep ndak bantu tapi sungkan. Sungkan karo menungso ning ora sungkan karo Gusti Allah. Niki mboten sae. Ngaten. Dados aja pisan-pisan kita gunakaken bondo kita menika untuk perkawis sing haram. Niku sok iso dadekne kaweleh-weleh kita wonten dina kiamat. Laisa sya'an fi man yarfuku bika idza wafaqtahu. Bali sya'nu fi man yarfuku bika idza khalaftahu. Nah, sifat yang terpuji atau orang yang terpuji itu bukan orang yang napa niku lemah lembut kepada kita ketika kita napa niku mencocoki dia. Ketika kita mencocoki dia, kok dia bersikap lemah lembut kepada kita, ini biasa. Yang luar biasa itu bukan itu, tetapi bali sya'nu fiman yarfuku bika idza khalaftahu. Yang luar biasa menika adalah orang yang tetap baik kepada kita senajan pendapat kita berbeda dengan dirinya. Lek enek wong enten tiyang pendapat dia cocok dengan kita cocok dengan dia, lalu dia berbuat lemah lembut kepada kita, niku kan wajar. Tetapi kok enek wong pendapat kita berbeda dengan dirinya, kita ndak setuju dengan pendapatnya, tetapi dia tetap berbuat baik kepada kita. Wah, ini istimewa nih. Dawuh Syekh Natoilah. Tapi sing ngono ki sapa? Lek menungso ya angel. Sing enek, sing mesti bener sapa? Gusti Allah. Allah iku lho. Coba itu. Gusti Allah niku berbuat baik kepada siapapun wis. Wong sing maksiat ning Allah ibaratnya mentung Gusti Allah. Gusti Allah sik maringi nyawa. Cara jenengan, Pak, pripun, Pak? Jenengan maringi dhuwit tiyang. Terus wong sing jenengan paringi dhuwit niku mentung jenengan. Kira-kira sik benjing maringi malih mboten? Mboten. Tapi nek Gusti Allah setiap hari menungso wong urip niku kan diparingi nyawa, sehat. Nikmat-nikmat niku lho. Loh, ngono ki kadang menungso sing diparingi sehat iki maksiat. Loh ngono ki Gusti Allah sik apik lho panggan. Gitu. Niki karepe ngono Syekh Natoilah ki ndawuhne niku. Dadi ngono kok awake dhewe mentolo ndak apik karo Gusti Allah diperintah ndak manut. Wong Gusti Allah niku lho selalu memberikan nikmat kepada kita. Bahkan nikmati Gusti Allah kadang kita gunakne maksiat lho. Gusti Allah ki lho sik apik panggan karo kita. Ngoten. Lah sing iso ngono ki Allah. Lah lek enek menungso sing iso kaya ngene ya top niki. Tapi rata-rata menungso nggih angel. Bali sya'nu fiman yarfuku bika idza khalaftahu. Jadi Allah, kebaikan Allah kados ngoten menika. Lek kelingan kebaikane Allah kan masyaallah nggih. Merenung ngono kadang isin piyambak. Lah iya to. Nikmati Gusti Allah ki terus nek paringne ning menungso. Padahal kadang menungso gregetne. Ora kabeh menungso kan apik kan mboten, kadang gregetne. Diperintah salat 5 wektu wae kadang ra gelem. Kon jamaah alasan mawon. Nah, terus kadang dilarang maksiat ya kadang malah maksiat. Loh, ewa semanten Gusti Allah niku panggah apik mawon. Lah niki lho, iki sing luar biasa dawuh Syekh Natoilah Sakandari. Mila kudune kita niki memikirkan kebaikan Allah sing kaya ngene iki lho. Akhire mangke timbul rasa isin ning ati kita nek sampai kita mboten nglakoni ndak manut kalian aturanipun Allah kita ki isin ngoten. Nah, sampai muncul rasa menika ngoten. Kebangetan tenan aku ki ngono. Awak
kebangetan tenan awakmu ki. Wong Gusti Allah ki lho wis maringi nikmat ra karu-karuan ning awakmu awak, tapi awakmu lho diperintah kon ngibadah kok aras-arasen. Maksiat larangane Allah malah kok terjang ki piye to awak. Lah ngono diseneni dhewe awake. Wis, wa mimma yukhafu alaika muwalatu dzunub liyastadrijaka fiha wa yumkinuka minha. Lah perkara sing paling medeni dateng awak kita niki sejatine napa Pak Bu? Jadi perkara musibah sing paling kudune paling kita wedeni niku muwalatu dzunub. Nalikane awake dhewe niku terus-menerus dalam perbuatan dosa. Lho, awake dhewe niku umpami nggih, niki dawuh Syekh Natoillah. Dadi kudune sing paling kok wedeni kuwi nalikane awak kita niki terus-menerus muwalatu dzunub, terus-menerus nglakoni dosa. Terus-menerus nglakoni dosa. Terus Allah maringi kemudah kok ketoke lawangi dosa niku kok gampang men. Iku malah kudu awake dhewe wedi banget. Krana apa? Niku istidrat saking Allah. Sampai kadang kita niki dilulu karo pangeran. Kadang awake dhewe kadang wong ngenten iki cara terus-menerus nglakoni dosa tapi kalih Gusti Allah mboten ndang dihukum. Kadang wong ngenten iki pede, wah ora apa-apa berarti aku ki ndak apa-apa nglakoni dosa. Buktine apa? Aku bolak-balik sering nglakoni dosa ning ya ora tau enek apa-apa ki. Aku ya sehat. Aku bentino nglakoni dosa ora tau salat ya rezekiku ya lancar. Loh, ini lho, iki kudu medeni iki. Wong ngene iki malah kudu wedi iki, jenenge dilulu ngenten iki, Pak. Cara basa Jawane dilulu. Basa Arabe istidrat. Istidrat niku dilulu karo pangeran, diumbulke dalam rangka arep dijelekne ngono lho karepe niki. Mila kula kemutan, niki nek mboten salah al-maghfurlah Kiai kula Mbah Yai Makhrus Ali Lirboyo. Mbah Yai Makhrus riyen zaman beliau pengasuh pondok. Niku santrine kuwatah santri Lirboyo zaman Mbah Yai Makhrus nyelot kuwatah. Mbah Yai Makhrus niku malah nangis. Beliau niku muwun nangis. Ya Allah, kula jenengan paringi santri kathah ngeten niki nikmat napa jenengan istidrat ya Allah. Jenengan lulu napa jenengan nikmat. Dadi wedi. Lha iki lho wong iku al-maghfurlah Rama Yai Makhrus Ali Mbah Yai Makhrus Lirboyo. Ketika zaman pengasuhe beliau, santri Lirboyo nyelot kathah malah beliau niku introspeksi. Jangan-jangan tambahi santriku nyelot kathah niki iki ora nikmat tapi jangan-jangan aku dilulu karo pangeran. Aku diistidrat kali pangeran. Lek ra ngati-ngati kok tambahi santri ndadekne aku sombong, ndadekne aku ujub, berbangga diri, ndadekne aku merasa dadi wong top, iki berarti iki istidrat saka Gusti Allah, penglulu. Lah iki sing diwedeni para ulama-ulama biyen. Istidrat niku dilulu tapi bentuke nikmat, Pak. Contone niku lho. Contone enten tiyang misale ngapunten ninggalke ngibadah nggih ora tau salat. Ramadan mboten nate poso. Maksiati biasa. Tapi kok ora tau lara. Ndak tau lara. Terus rezekine mundak lancar. Loh, aja kok anggap niki nikmat lho niki. Iki jenenge istidrat. Dawe Syekh Natoillah Sakandari wa mimma yukhafu alaika muwalatu. Iki lho sing kudune kok wedeni niku. Iki dilulu karo pangeran. Duduk nikmat kuwi. Duduk nikmat. Nikmat niku lek misalke tiyang tekun ngibadah, perintah Gusti Allah dilampahi saestu, larangane tidoi, lalu kok dia mendapatkan kebaikan-kebaikan husnudzon niki nikmat. Tapi nek tiyang niku dhahire nglakoni maksiat, ra tau ngibadah kok malah ngapunten
rezekine del gek ra tau kena apa-apa. Loh, iku jenenge istidrat. Biyen Firaun niku nggih ngoten lho, ngaku pangeran. Firaun niku mergo ra tau lara. Lara-lara mati niku Firaun. Teng Lautan Merah. Sadurunge niku mboten nate lara Firaun kuwi. Makane Firaun iki kemendel ngaku pangeran, ana rabbukumul a'la. Iku jenenge istidrat. Istidrat. Niki penglulu saking Allah taala. Niki kedah ngatos-ngatos. Dawuh Syekh Nata'ilah. Qala Allah taala sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Allah taala ndawuhaken wong-wong sing melampaui batas, sing nglakoni penggawe sing elek, ndak manut kalih aturanku kata Allah, maka mereka itu sanastadrijuhum, tak lulu. Malah kadang tak bleki bondo dalam rangka supaya bondo niku menyibukkan dirinya sehingga akhirnya dia ninggalke ibadah, wani nglakoni maksiat. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Contoh sing paling nyoto Qarun. Qarun niku mbiyen min kaumi Musa. Kaum Nabi Musa asale melarat Qarun. Lajeng Qarun dadi wong sugih. Ketika dadi wong sugih, Qarun wis mulai ninggalke ibadah. Nggih, wani ninggalke ibadah, dieling ning kalih Nabi Musa, panggah dheweke niku nglakoni ngoten niku. Lajeng kalih Allah taala akhirnya Qarun dan seluruh harta bendanipun dipun tenggelaken Allah taala wonten gempa bumi niku. Niki jenenge istidrat. Jadi istidrat niku zahire nglakoni maksiat utawa ndak nglakoni perintah, tapi kok secara zahir usahane kok malah lancar, awake kok malah sehat dan sebagainya. Ini adalah istidrat. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi taufik hidayah dhateng kita sedaya. Mugi-mugi Allah taala tansah maringi napa niku hidayah dhateng kita sedaya, pituduh dhateng kita sehingga kita saged nglampahi perintah-perintahipun, nebi dhateng laranganipun. Mugi-mugi kita, keluarga kita, tiang sepuh kita, tiang-tiang sing kita tresnani tinakdir kali Allah angsal nasib ingkang sae fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arham mada sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mada sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mada sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an mada sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katen kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.